Halo sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana sore hari lur, iki mang dino apa iki? Nah, kok kecantol lilat ya arep ngomong. Dino Selasa, sedulur. Suasanane gerimis iki. Nah, jam setengah papat sore lur, iki ceritanya arep golek ramban. Golek ramban iki gamane apa iki? Nek Graji Ingkuk alias Kro. Rit, ya wis ngene iki lur, gawane lur. Ramban. Oke, lu ada tiga, itu kan kita dulu. Yang celok ada tuh cerita. Nah, ning gunung ki ngene iki, suaraku ki muni apa ora iki? Nah, ning gunung ki ngene iki kentol ya nek bedhek lur. Kon pulang kabeh munggah gunung. Iki ceritane. Engko coba HP-ne lur. Ya apa mau rao? Pian lur. Yo. Aku kemarin kita ora duduk. Sama. Pas ni wong lur. Oke. Ketok. Tapi kecil. Ketok. Kecil. Ya kecil engko di zoom bisa. Nah, godhonge kok kena dikepakan menungso. Iki lek rata potong lagi soal iki mati. Kan keserap dulu. Ring ngulon iki terai. Tambane ora. Ora nek bubuse. Tirai ora pupuse. Nah, iki mang hasilnya seperti ini dulur ya. Tadi saya potong. Nah, iki kena nggih pakanan wong nggih. Tapi ya dimaklumi krana kok ora apa iki? Tuwek. Oh, tuwek ndak enak lur. Iki lek nom biasane ya dipangan wonge sing tuwek dipangan wedhuse. Ngono kuwi. Nah, suasanane rada redup. Mungkin mau ada hujan apa enggak? Biasanya enggak, iki sekedar redup ya.
Lho, gimana? Ndelok. Rono, melu mak. Maron. Mari. Yo ngerti kok. Eh? Ngerti lho bocah kuwi. Ngono mbuh pati kon ngomong ra gelem. Walwil. Yo ngerti. Emangke tajak yang mandani iki kene sembarang-barang moh. Ono biasane tak jajak nih kan ndak. Ngeterne anak umur sekesuk mah kudu terne kek man mengi kok kae. Wong panen nek jan. Urung panen. Ora sida udan tidak nek panen. Ora sida udan anu nek. Tapi gue sampai ngerit. Nggih. Terus padang. Pundi? Bodho. Wah to kuwi kok. Buwonku ke gidang kok ndak metu cese ngono lang lak aku. Pundi? Lah, ya kuwi dong lek bobo sesen yo ngantek. Anggere wontele ora pasang Bruwes. Ya kan, truk ge. Kadang eneng kaya molone uler kae to, Lek. Kira sejo ya, Kang. Endi? Kawak. Rajane ijo ke. Kuwi ke kawak awu mbiyen nek nggoyo omah sampean lho kuwi. Sing iki kembang. Iki mbiyen sing ngrene jenate Mbah. Kondi. Ya kok mandani mbiyen kae kawak awu. Tak tandur ning sor kono, ning kono dikerayah kethek. Awet yo. Tak go mulih iki. Tambah kok piye. Kasane kok omahmu kono mbiyen. Nah, seperti itu lur. Itu sudah terdengar suara adzan ya. Untuk kawasan Trenggalek dan sekitarnya. Dan asar lur. Dan ini oleh perang-perang pukul ya kayak. Ini apa? Lagi. Kita jaga. Mulai tak kira deh. Kira tuh kok apa?
kurang ngunon. Eper wis tuwa kurang ngunon iki. Sawi. Sawi, Mbak. Nah, seperti itu lur. Suasanane sore hari di kampung pelosok. Iki ya njemuk rambaneh kuwi lur ya. Kumang eneng setekem rambanane. Loro karo kae. Kae bareng. Nah, terima kasih sedulur Anda sudah menonton dalam konten ini. Semoga Anda tetap selalu sehat, banyak rezeki, dan juga dimudahkan segala urusannya ya. Pokoknya kabar terbaik sedulur kagem panjenengan. Dan akhirnya, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.